Mantili ambruk langsung kerepek. Ini kini bubuk nora kapra, guys. Jadi berantakan kayak gini. Ini rubuhnya para engitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Tadi sudah ngunduh labu tak do. Saiki ape ndelok tanggone lor kono pemirsa ya. Omahe nek sing rubuh, aku tak ndelok keadaane koyo apa. Tur yo andeng omahe Mbak Asih cengkluk. Mugo-mugo yo ora nek sing catu yo. Tapi koyo kabare jere paknya dikare enak sih mlebu rumah sakit. Wis tak deloki dhisik iki karo mlaku soal yo piye keadaane. Sing ngono jere Pak Ejamati karo Mbah Sario. Kan tukangnya enak loro, guys. Ndik iki mak e ora iso nyeting soalé dodol. Iki tak aku tak ndelok rene. Omahe sebelahan karo Mbak Sekat cempluk. Aku tak karo dolan karo ndelok adik. Suwi gak rono. Wis oke okay, guys, manteng terus ya apa dadine. Iki aku tak ndelok kaadaane ngene. Sing omah rubuh kuwi kaya apa? Sing omah rubuh kuwi jenenge Lek Pandi, ya langgananku. Kok dikai ketabahan ya omah rubuh. Tapi omah sing nomor 2, guys. Sing omah nomor 1 enek sing sebelah kidul. Iki cara mana omah simpenan. Lagi gawe langsung rubuh. Oke, okay. Apa dadine kuwi aku tak ndelok rono. Kandiknya apa yang dulu orang itu mak itu dodol jadi karo keadaan nih sing remuk apa nih ya remuk apa guys kita jadi panjang ambruk makruk nuh apa nih dek bengi dan beres angin jadi malah ketambah ambruk jadi kerepek nuh yes ya aku bareng kak aku tak berangkat gak preyo gak so dulu keadaan. De abuke teko. Weh, sesuk enak abuk. Sesuk abuke teko. Dalane lutru-lutru. Metu talut. Yo marang cak guys, rubuh kena angin. Ya. Ambruk langsung. Ya remuk lagi. Hancur. Astagfirullahaladzim. Hancur guys. Papan-papan urung sampai dipasang wis ambruk. Ya Allah, paringilah sabar kayak kocone. Ya Allah. Iki omah patang piyak guys, rubuh langsung disapu angin. Iki
sesat kabeh. Puing-puing iki. Gendeng-gendeng nanti liam bro, langsung kerepek. Hancur berantakan. Iki ngarepe musibah opo iki? Iki maune ngadeke ya patang tiyak kaya kae, berhubung disapu angin semalam udan deres, hancur rontok jadi sekeping-keping. Iya. Wis muga-muga ya iso gawe neh ya didongakno wae. Omah lek pandi sing disapu angin ambruk, omah patang cak dadi ambruk berkeping-keping. Muga-muga dike ketabahan sampeyan muga didongakno ya guys iso gawe neh. Iki sing omah simpenan sing omahe ada dua. Iki sing anggite omah anyar diganti gendeng pres malah ambruk disapu angin semalam. Dan terus langsung prek di bekase pondasi. Ya Allah. Paring ana sabar pemirsa ya. Muga-muga ndang iso gawe neh. Slamet iki omahe urung ana apa-apane, guys. Lagi omah kosongan ngono, urung diisi barang-barang. Iki nggowo musibah dua orang, yang satu di rumah sakit, yang satu dijahit jidate ngene. 8 po 10 ya. Mbah Sario ya sing di rumah sakit besok operasi. Namanya Pak Ejamati. Ya wis oke ya, iki aku tak langsung dolan delok bayi soalnya karo delok keadaan omah rubuh ki mang. Muga-muga ya sing lara ndagake waras, ndagake sembuh di sesuk operasi, didoakan minta doane semua. Muga-muga sing operasi ndang waras ya ora iso nyuting wong saiki ning rumah sakit wong iki. Oke. Muga-muga sing kesusahan ya ndang dikae ketabahan ya ndang iso gawe neh sok mbiyen slamete kok ya urung enek lemari bayang urung ditempati ngono guys. Seandainya sudah ditempati wonge kaya apa? Malah anak malah petaka akeh ngono. Padha lara kabeh slamete belum ditempati. Mak lagi didekno ngono maksude. Baru didirikan. Oke guys. Lanjut aku tak periksakno sing sebelah kulon kono. Sing iki critane omahe ning pinggir sawah. Biyen madhepe ngetan arep diadhep wong ngalor ngono ya ge ya.
iki rubuhe parake ngetan.